Kakak Narang. Tersundul nayang jati Jaling batu kuang garang kadembe menika to warnane Adi Kinasih negari Ngamarta nenggih Ki Lurah Semar Badralaya ya Kyai Ismaya dhewe budha manang gunung yana yantaka ya bojo gati prisa juga kedeng lenggah madaring pendaping padukuhan nampi rawuhipun sanggaring para bendera lan curing para Pandhawa. Satra Ngrandu Kumbolo Pambang Antasena, Satra Pringgondan Raden Gatotkaca semawana satra ing Jangkar Raden Antarja, Datan Kantun sanggaring para putra. Dadi grawulan ing Galih Lurah Semar, Prasigra merwani pangandikan, dadi kumangun jeneng pangandika Lurah Nayantaka nyidereng kababaring lisan. Oh,
setyane kondayane tresna purnama sasi silastuti sucana sarajana kelo dene kejogrogan wukir sari kelepaning samudra madu dene amung sak sudung kula kok kerawan para priyagung-priyagung Ndarata Sena minujeng rawuhipun den pangestune kakene Semar slamet aku ngaturake sembahku katur ya kek ampun ngowahi kula niki ming batur kula niki ming panakawan panjenenganipun menika priyagung. Lah kok ngaturaken sembah kelawan ingkang abdi? Kula le nampa kok tida-tida. Arepa kakek Semar ki minangka dadi kawula saumpamane panakawan. Derajate nuwun sewu ming batur ning antaraning Antasena karo kakek Semar kuwi sepuh kakek Semar. Mula ora ana alane ning atase taruna ngaturake sembah kelawan sing werda kakek. Ah, nggih, nggih. Lho tambi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih Den. Yo wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula. Yo. Ka
Kakang Siwa Semar wis dak tompo ora liwat tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula ya wa Semar. Dak tompo tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara Antasena ya nula garing tak tompo. Pangestuku tampan nono yoreng. Kula pun dinggo jimat taripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatut Kaca bekti kula ya nula garing tak tompo. Ndara Antarja bekti kula ya nula garing tak tompo. Bekti kula kunjuk Gus Ndara Antasena. Petruk tak tompo pangestuku tampan nono. Ndara Gatut Kaca bekti kula ya petruk tak tompo. Ndara Antarja bekti kula ten ya petruk tak tompo. Ndara Antasena bekti kula kunjuk ya Bagong tak tompo pangestuku tampan nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatut Kaca bekti kula nggih ten. Ya Bagong tak tompo pangestuku tampan nono. Nuning nggih sangat anggen kalu dadosaken jimat paripe. Bekti kula kunjuk Ndara Antarja. Ya Bagong tak tompo pangestuku tampan nono. Nuning nggih dipun sekencangen harimu sami lenggah. Ngasta napa niki wau? Orang gawa apa-apa Bagong. Waduh, wis jan wis. Paling ora juragan iki ya ngekeki anak buah iki apa ta apa ra ketang gula ya, Truk. Ora ndremis-ndremis Bagong. Arep kanan kaya ngene iki awake dhewe iki iso obah. Dadi ora banget-banget le. Ketok le miskin ke banget. Aku ki miskin terus sombong ya? Heeh. Enten apa, Den? Lah kok sumengko tindakipun sajaipun ngemu wigatos. Jumbo kelawan sabdaning dewe ingkang tak tampa kek. Jawata bakal matedhake kanugrahan. Ya kuwi kang aran Wahyu Katentreman. Mongko nalika semana aku sarembuk karo Kakang Garukaca Kakang Antarja. Niatku ya pancen kepengin gayuh kanugrahan wadene jejering titah mung marang sumindhi marang panguwasaning kodrat. Yen to aku pinaringan kanugrahan antaraning siji putra Jodipati iki ngaturake panuwun, ewadene ora ya ora dadi ngopo. Wong nyatane wis dingendikake para sepuh siji pesthi loro judu telu tipu dibaning wahyu papat kodrat kuwi sing asta marang panguwasaning dat kang murweng dat. Nggih, leres. Lah kok sampeyan nyuwun priksa dhateng ing kengabdipun Semar. Miturut sabdaning dewa sing tak tampa tembang rawat-rawat bener tombok bakul sinambi woro kakek nenoyon toko kuwi dadi lantaran tumedhae kanugrahan. Mula tumuli aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja jujuk marang Karang Kadempel. Yen pancen tumedhae kuwi ana papane lan ana arane. Papane menyang endi, sranane apa, aku saguh ngupaya. Ewadene kakekne Semar ora paring dawuh. Tegese tak anggap yen kakekne Semar kuwi ora tresna lawan putra-putra Pandhawa. Eh, sabar, sabar Ndara. Kula pitados panjenengan menika tasih mudha. Mila menawi gadahi panjangka menika ada saben sok keladuk wani kurang geduga. Luputing petong anane mengoso niku adak saben wong enom kaya ngoten niku. Ning kula aturi sabar. Kula mboten menging sinten kemawon menika badhe gayuh kanugrahan lan napa sing mangandikake menika ugi sampun trep kaliyan menapa sampun kula. Tampi saking dawuhing dewa. Panjen Semar dadi lantaran tumedhake kanugrahan niku wau. Yo. Ning kula yo diparingi sasmita. Nek wahyu niki ampun nganti tiba. Enten angganing titah sing pancen ora trep lan ora pantes nampa wahyu katentreman. Merga wahyu niku nek dawah enten angganing titah mongko titah niku nuwun sewu ora pantes dadi wadaking wahyu. Wahyu niku mengke mboten badhe saged damel tentreming jagat ning malah ngobar jagat saisine. Ning nek wahyu niku mapane trep mapane pas teng wadake titah, niku bakal ambabar katentreman. Mula gandeng kula pun disasmitani dening para jawata. Sapa to sing bakal kedulungan wahyu? Kedulungan wahyu, Ndara. Sidhem jroning pasewakan padyagung tanpa sapa. Kaprabang tining sang Nalendra Tama mangu nengi lewu sing duka cetha Bebuti Mandana raras ing o
Tadi tidak madani padukan karena kadumbel. Sasamunipun midahan sabdanipun kula Semar Abadranaya. Dadan mubah, dadan musik satriya ketiga, kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Dadan sanestu Jawi amung, rawuhipun pandhita ing Soka Lima semawon Arkina Mati Harya Sengkuni. Ing wonten minggah matane pendamping karang kadempel kaliyah-kaliyah miyak sangganing para kawula samya gantung sipo mangroing para kawula iki kanca piyak ana Piyai Rawuh, kanca piyak ana Piyai Rawuh. Hei, peredalan, peredalan. Durna sing rawuh kok ning Karang Kadempel, kondok iya, Pak. Omar kleru to, Pak? Iya. Kondok bleguduk iki teke Begawan Durna kok kowe muni kondok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna iki kaya arep ngucap lelageane. Om!
blegegegegegegeg. Ora ta ya iku mah ijo-ijoli jalan iki piye ta iki? Kancap legeduk selalu gembel semarante, hawela, hawela. Iya Semar, aku yang ngemrapta ana ing Rangka Dempel. Ah, wilujeng berban. Selamat, selamat tek aku. Rekyono Pati wilujeng, iya ya Semar selamat tek aku niring Sambikala. Enten apa penemban? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadep pendengar sanmu, Semar Badrana ya ning pedukuhan Karang Kadempel kene. Lan wis tok. Wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dina aku sowan ning Karang Kadempel. Siji, tilik marang kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka loro. Sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana. Nanjake babakan sasmita yang mesti nopo dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nopo sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aran wahyu katentreman. Mongko sasmita ning Jawata ing ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhake wahyu mau kowe Semar kowe. Mula tumuni anak Prabu Duryudana tusang lawan aku. Supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badrana ya syarat sranane apa lan bakal tumedhake wayu mau mapan menyang ngendi kowe bloko yen kowe gelem bloko aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan upama to blakamu mau dadak anggo pitukon kowe bloko ning dadak anggo pitukon kowe kandha kandha Semar kowe njaluk apa kowe butuh apa tur dasare kowe rasane njaluk aku wis melas karo kowe kowe iki dadi abdining pendhawa wis pirang-pirang puluh taun uripmu ora ana undake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah, ora tau tok wak bangun, ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip ana lampah daging nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bonto donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe bloko menyang didununge wahyu katentreman mau. Itu medaya menyangan di syaratnya apa? Yang gue gelem bloko oh, gue njaluk duit pirang triliun bakal tak wene gue njaluk duit pirang miliar bakal tak wene yang perlu omahmu itu dibongkar terus rasa didandani iya kaya kita aja janjinya muluk-muluk kok dibongkar orang didandani tegesnya orang usah tidak didandani nganggu ubo rampe omahmu saya harus dibongkar ini kabeh diganti sing anyar ngono lho diganti sing anyar ngono apa diganti sing pendapamu iki dirubuhke mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 perangkul Semar apa sing digendikake Kakang Durna kuwi pancen kepala nyata aku dadi seksi mula iki ming gampang banget lho iki gampang banget kowe ming cukup maloko wae kowe ming cukup bloko tumedhake wayu kuwi eneng kene syarate iki kowe engko gampang, kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten ditarik kuda wolu cacahe. Kowe nek ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kereta, saben kereta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe, apa ora jeneng kajen keringan. Lho, kowe ngono Semar. Hm? Kowe bakal diwani kereta kencana. Mengko yen kowe diwani kereta kencana, anakmu telu garek Petro Bakung kuwi bakal tak wenehi kereta sing diusung karo wong babat. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta dusung apa iki bandoso. Wah, tapok cangkeme. Kosike. Sabar, sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak werehi? Wis, ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem meneh ngerti iki, menyang di dumun turune wahyu katon teman lan apa sasranane? Oh, Semar, timbangane aku bali didukane anak Prabu Duryudana. Lho ngaku nang kene, nek jan dadi ndeking pengamun-amun, nek perlu aku kudu kudu peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Badrana ya. Tenang Mar. Rasa Semar iki tugas kowe. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline. Penemban Durna. Loh, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki
gareng kae Petro iki bakong dadak bengok. Oh, iki bakong. Wah, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer Brana Picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dino aku gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip piye mbane kaya wong ngimpi, pati pasti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono. Saiki entuk duit miliaran, triliunan, sesuk-sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok ming-mingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar suwita ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi duka-duka sing apik, RT-RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe wae piye jajal iya sesuk. Nyaket to. Ame bondo donya kok dumuke Semar, mbok kakek aku. Iye kowe. Nesu ora positif ki piye kowe? Ha? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem ndudukke nyang ditumru ning Wahyu. Kowe bakal tak rudo paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap. Muntap ing sing. Mana? Ambo. Nesu tenan aku nek kowe arep ndudu paripeksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor loro sawise nyembah karo sing gawe urip. Aku tartak. Rudo paripeksa. Ben. Kepamer, keparat, kepamer. Guguk karepe dhewe. Nek kowe arep ndudu paripeksa boleh, silakan. Silakan. No comment. Sik. Maksude piye maksude? Ora masalah lho, no problem, kok no comment. No problem. Ada kok. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Apa? Anggere kowe iso nglangkahi ku andane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline, nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi, piyayi tak gawe wirantren. Oh, metu sapa? Ah iso, wis kulino aku nek tak kenjot. Metu sapa ya metu sapa di mate kula diketok. Bener kowe iki wangi bapakmu. Nek wis dadi kaya ngene iki, iki jenenge tembung kriwikan dadi grojokan gegitangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Ha ha ha. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Ha ha. Aku ora ngerti ha ha ha. Aku iki. Tak omong bapak senengan. Bapak iki lagiane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lha gawe ak ngono kuwi. Oh, bocah kandhane ngeyel ak ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendung jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendung jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Loh.
Kurawa santos cacahe. Aku lho saya kedua. Panjangnya ya tenang bujah iki. Santos cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe santos ana dosa ana durma gati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri dengkulmu mlacakku. Histori iki sejarah. Ha, bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku mulai nanti digebukin yang pasar, Pak. Ojo ngomong satu, wong 200 gebuki aku, nyatanya aku isih urip. Aku kuli nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku yang diajar uang nyatanya ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya, mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Neng ngono aku melu le, neng ngono aku melu. Rasa. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak, Petro ya anak sing digolok-golok karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati, Pak. Nek aku ya anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki ya katresnani. Ayah. Pajake wingi dotok kaidet aku ora dhewe ana. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Wah. Poniman barang kok melu gitu. Dalu, Gong. Bapakmu dum-dum duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa, neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwe ngabekti anak sing tok sengiti mer. Arek. Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok le mu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa iki aku men mati, ha. Men mati, terus anakmu sing do teng pendono makane kuwi jangan aku. Dora ngerti belani karo bapak wae piye? Iki piye nola gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Dhe pamrih kowe. Dhe pamrih kowe wangi aku. Men ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki wangi lahir batin yo, Gong. Aku ki wangi lahir batin yo, Nyok. Ora dhe pamrih apa-apa. Nen, tenan. Ning ki aku sing maju nomor siji aku lho. Iya maju nomor siji nomor 4 nomor 5 sakaremu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku kuwi adikku sing tak tresnani. Ah betut. Aku wis paham lah kuwi sing do sengit karo aku ning iki tak ketoke nggo tulabuh karo bapak. Aku liwat buri omah. Kae dong goleki aku do dingak-dinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petro pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegeduk. Men dong goleki aku do bingung aku. Nek dikubur kurang ora do bingung. Kebapak bawat nyobentar kebapak nyomong gue ngaloko molo garing duper mau nanti ya kita ini mangkat nomor siji lagi ya aku sih kepedok rosota mau diar aku wah ciloko tenan ini. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omah. Tapusi wis tandangi penake. Tandangi penake jengkulmu mlacak. Aku mengi wangi kok. Kowe mangsamu aku ki mengi wangi. Kowe mau saka ngendi? Gerong e. Loh.
wis asem iki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila. Oh, apenane nata wayang dandasku mumet. Kirong langsung rasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sono dikon ra menyang kok nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang ta? Ngecepake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jelala jelali. Putra-putri Indonesia kang sejati jualololololo wing. Udah sangang gue ora apa-apa. Wong jenenge Climen kok mundur. Satama Bagong. Bapak mundi neng kono kondene ora gelem. Ora gelem gak rudo pare bekso. Ngelangkai kuandaku, pecah siramu, pecah diadamu. Antem mencelat meripatmu. Wah, jatuh merotoli untung. Wilaidan, tebak dadamu jemblung. Tak uncali sikil janggutmu, nyepleng utakmu. Waduh. Kuwi tenan apa ora? Ameng saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Ih, mergane batu tangga tayoni. Ha. Dari. Wah, pokok. Bagonge wong loro saudan telu saurupan Kurawa ora bubar ayo nata manjro prabu bala dewa mati iki Bagong us aja ngawu gawar ngawur lek nomer depanmu gatene gawamu jungun sam nata mandira prabu pratiwan pitu wasi jatra nata rasa napa ni manja pas gimana wae budarsana lan sapi turu mung se wong edan ki cilaka aku wong edan piye piye nyawang aku ora nata mandira prabu pratiwan Iwan yang pintu wasi jodoh yang nampol solo dar solo di puji panjang orang dalam ini. Cilakai, Bagong wes nesu tenang. Wes, kudu pikirannya seneng malah punak. Poseng rasanya. Iki aku ndapok bola dewa ki mentanggo guyu. Bola dewa tenang. Melu mayang sebrono sore blas orang gatake jejeki mocet ya.
kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Ya gilaku kepati-pati. Lem bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ya. Udus udus udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Merman. Wow, mamiye, mamiye. Bagong kuat nadai Kyai Cundo mana aku megul karo kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundo maneh apa to anggem aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbane urip kanan kaya ngene men ketula-tula ketoyong-toyong arep mangan dadak ngedol pitik arep pasok listrik dadak nilai tanggane arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana mergo ora iso nyambut gawe luwung tekaning pati ta yo kowe apa aku sing tekaning pati ngapa we lulu sik tak totok gundulmu modar we weh sengguni lagi sengguni sapa sik waduh kacamataku ta ndoran tata sena oh ngonten apa nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekate mati mbok men. Urip ngrekoso tenan ning. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Kula apa-apa kang nean. Mayang yo meneng kene. Ayo sopindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani harus sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar kudu duwe itu ikhlas. Kanthi sabar lan ikhlas kuwi bakal wong dadi wong sing ketimpel. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Ora tak timpal bareng. Edan. Kae Kyai opo? Kyai Cundo. Cundo maneh. Maneh. Kae pusaka saka Nagiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asap ya kena umep ya kena padha-padha ampuh heeh nemeng kowe tus ngono terus manjur mati mula aku iman karo kowe mbangane kowe mati kowe tak slametke lemra ora mati ya dislameti wis iki to tak slametke beda karo tak slameti kowe kena maju ning syarate ana syarate apa kowe aku tak manjing ning awakmu men kowe ditamani Cundo manik kowe ora apa-apa nane iya ayo gawe diwandi ose to aku iso apa to ndara tasena ora basa oh iya lupa kok kon gak manjing liwat ndi liwat cara sukma mbuh tegese yo manjing ning ora ketara angslup ngono wae wah yo ketara sithik-sithik ah masa mancing ra ketara iya ning ora ketara slep ngono oh iya slep ngene ya iya ngampet-ambegan aku lan ora ngampet-ambegane ora masalah kok iki kudu ngampet-ambegan tak totok modar kowe wah moro tangan iki kok ndapun lho kok malah guyu ngene aja dileboni sok guyu kowe
kotok muter. Wes, pon, wes. Kuwi lah orang berdel. Ora. Edanan, padahal bentuknya beda lho, kudune nek mlemplung-plung lah awakku. Awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan ndoro Antasena. Ha iya. Ora bebuang pirang dina kok. Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh rong minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho dasmu. Begawan Donayo, aku kandhingmu kae. Jan ora wedi. Apa wae nggawa apa kowe? Nggo dreyar bengkel ya. Wus. Dreyar dengkulmu mlacak ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundha Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampo? Ampo ki ra tumrap kowe. Hah? Nenek Gusti kuwi paring pangandikan mergo kowe nggunake pusaka sak penakmu Cundha Manik kowe ra ampo. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampo karo ae gumantung sing gawe urip. Menungso ya ngono ampo karo ora gumantung sing gawe urip. Ampo. Hah? Ampo kaya ngopo kowe men kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pe ampo. Kuwi ampo banget kuwi. Oh, wis sembrono aku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Banget kowe. Cah kondangane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe-suwe omonganmu saya ngawur. Saplake lockdown 6 sasi kuwi. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abot e. Tanggung mlaku nyok turuk-turuk ngono. Loh, iki ana ketoprak pentas kok ya aku. Anggre tak goleki iki suarane ngendi iki kok turuk-turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet turuk-turuk. Waduh, wis perang kae aku. Kok kowe iso ampuh? Loh. Aja kok ming Cundha Manik. Ces Trisula. Usakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Aduh. Oh, mecir aku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Mati aku nek. Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha Cundha Manik we, mental apa meneh ning apa iki? Kris, lho pira we? Oh. Anya, miliyane. Engko nek bare tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara, dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Ngono aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ngono. Tumung kula bapa ngakoso ibumu berprastiwi. Hah?
Ibu Pertiwi, kok temungkul nak ibu nek Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhek kok kon temungkul. Tenan cendhek banyak. Alon Alonce ya. Ya alonce ana bre. Hei. Kok metu dhewe ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik andasane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, deret tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asalane kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nah jadi teh. Lu. Lu apa? Tukut ten saplus. Apa? Ten saplus. Ten saplus. Gom iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Areksi, infeksi. Infeksi. Sone nek ora iso omong cara modern, kita sasa omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Kaedian ora. Ya maaf, apa Bagong iki kan tok trondal-tronjo ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Den. Engkang rokok kekalih teng pundi Ndara? Semure rese kobalik titiyoni kondoyoni bangun tresunya purnomo sasi oh sampean mikirin mawon kula blakani to Den nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng karang kadempel niku napa sing kula kandhake wau siji senjata cakra loro pustaka James Limasada telu Kiai Alugoro. Lah niki kula nggih bingung le ajeng rawuh ki pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng karang kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayuh wayu kasan kendel mboten aku tak suwaning Durawati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura kak nyuwun alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur karo karo sapa wae kek. Semare koten prayetno. Semure reseko pale. Oh, lah nek ngono kula manut. Lonteni teng arang kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jahe. Eh monggo mawon. Petruk tak kandine. Eh monggo mawon. Garing tak jahe. Ah nggo kanca. Waduh. Entuk Ndara Antarja iku nek dhewe liwat bumi. Aku liwat ngendi? Aku ya padha iki. Kocrok iki, kocrok dasmu iki. Keseron iki keseron krungu wonge hai nek liwat bumi do mangkatone aja lali mampir
ngororombo patuk nggih dogoro gorose nggih Pak ngestaken dawuh nyuwun pamit dalu pamit joget nyuwun pamit Bandan Monsara Tinon Lur kekonang suan sorot tekan padan Tung Urku doro Iki kaya anak lanang ontosino ingkang suan Antasena sowan kagih timbalna wikatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep, mara diage matur rungkir ana wigati apa? Matur sembah nuwun, Pakde. Sepisan ngaturake bekti, angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngosane Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane opo, Nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusan ing kakene Semar supaya bisa mujudake syarat srana ning Karang Kadempel. Paribakso tak wanek-wanekke matur kersane Pakde Punta. Nggir? Aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Pontosena darbe panyuwun apa? Jumbuh lawan ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus miyang jimat lima sedo. Ora ketang mung tu legeng kedheping paningal kudu lenggah ning Karang Kadempel dadi syarat srana tumedhaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunggang kancing langit kelap-kelapaton Lurkin sanging risang mawe gandrung in cabambung Antasena Bapak Jodipati eneng dawuh apa? Mula saiki gage petungan kanggo Nararsing ganep pustaka jamus lima sada kuwi dudu pusaka baen-baen nanging kuwi panguripaning para Pandhawa nanging sebab apa Semar butuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa nanging gandeng sowane Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena kowe ngerti watake bapakmu aja kok mung anak dhewe najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu kula kang sangku yen kowe bakal nyuwunku pustaka jamus klima sedo kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora wela-wela Pratmara Sang Arjuna Smunya Smunya kang kamanungsang kasrepan tingkah ing mungsu Arjuna wonten paring adaw kadang munjo didipati ingkang gerusah-gerusu nggone paring wangsulan kanak atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru dirune ngatasi wong tuwa la kok dadi padha panca bakah kanak atmajane dhewe yai tak kanteni pustaka jamus klima sada wenehna kalan putramu si Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang Karang Kadempel ya Thank you.
seneng bapak nek jubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang saning Pak Dipunto Dewa. Wah, Bagong ora iso dadi seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pitak jempol nebu sauyun kedhek seranggon. Wah, lha wis pancen. Curiga karo aku. Wah, curiga apa? Jubriya karo aku tok anggap aku mungsu. Eh, sampeyan melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku arep diapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werdi. Antasena piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira. Lan baliyo marang karang kadempel. Wah, jamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula atur mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Yang katut kaca tinon mapak tinon mapak karo soto teka piro kresna katut kaca iki kasinggihan po iki Petro nggih ana wigati apa Petro nek ngaten udu kowe wis katut kaca napa dipun utus dening Kiai Semar Badranaya. Bila Kiai Semar Badhe dados lantaran tu medhaing kanugrahan nanging syarat seranganipun karang kadempel kedah linenggan pusaka Ndorowati. Lho. Pusaka Ndorowati, asingian. Pusaka Ndorowati apa? Inggih menika senjata cakra Wajawa Prabu. Oh Kresna Tantulsa hanya kroring mring Sang Resi Jahnawi Soto jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngkara aku dadi mentu muruning kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to dawuh Kakang Semar piye tiga pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel lho telu pusaka apa wae senjata cakra pustaka jamesli basa dolan Kyai Alugoro ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja Gatotkaca wonten timbalan aku persoal marang Kakang Semar mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning si Antarja merga kowe ngerti wataing Koko Prabu Mandura matur sembah nyuwun Kanjeng ora Tuwinares Tuwinares wa Kresna langkung tresnanira ila dal. Antarja inggih kula kasinggihanmu. Ale om. Wale-wale menapa suwan ngersa patukan Kanjeng Prabu Mandura.
dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Diutus dening Kakang Semar wigatine. Bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Nanging sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng Wuing Mandura. Pambiyantuku kudu piye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro, Wah Prabu. Padahal sakit panas tunggul, belah tal. Tonton so, wonten timbalan. Mesin ini kok bro? Kiai lo goro kuyo rasa bayarin kusoko. Kuyo kusoko kan diwatan. Dewa sing paring kawan waku yang mandu lo. Lalu tadi kakak semar butuhnya kiai lo goro kuyo gantin mungkin ada serono atau medaik anugeran. Apa kurang matur marang kakak semar? Yang pancer butuhnya kiai lo goro kon tekan ngiri dewe. Aku tahu lo tembungnya semar kaya apa? Orang sa utusan karo kuyo. Oh, kuyo ingin dipun pitatus. Nah, ingat terus belum beten boyong pusoko ya yalu goro kalau pada dipun dukani dini kayak Semar Badranaya kose Semar yang dukani karo kue tak dukani kue kue di karo di kalau adri kalian kayak Semar Badranaya iblis lanet karo pinggir wah kebun sorak bakana saya ini binatang kok ya karo goro kue kira-kira pemandu rambu wah tak tak kesempat pani karo noto mandu rambu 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 pani karo lalu tuamu di bodoh karo kue bobotnya abot Semar kue rambu Alta Arjo, kowe ora minggat karo karo manjo, kene margane patimu, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Kula rupa saking kutha Sang Kurukul. Yen namutoso Sang Sri. Kresna inggih. Oh. Ora santai tau pambengi kampurkanipun Kakang. Bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar. Tuman bae. Apa ngegonggonge dimenake Werkudara? Kira-kira Baladewa ning ngajar karo Antarja opo piye? Mangger miyen, mangger miyen. Sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Mbrebeki wong ler-leran. Nyaket. Cobi. Remeh toh, ming diwani ini lo gareng lo gareng ini kok naik pun ekspres mantuk ini harus sopo-sopo orang wedi setan las melirik mata nih boten ngelirik panci kero orang pun yo yo nah terus kulo ugi ngaten ingin dipun betakan Kiai Semar boten namung Kiai Luguro nah terus nanging senjoto cokro yo toh pareng ke inggih kulo ada yang kan dateng pun gatel kocok lah aku ini lo senjoto cokro itu dibuat soko baik-baik upamunain satru sekti cokro wih ngedapet-dapet kekuatannya kamu yang diboyong karo karo kocok ya manggir umin toh sama ini ngantin yang mawan usok palu goro diparing akan unung boten ini tak paring ya kongo merabu tegesipun ngemutin labani pun Kiai Semar ini orang tawanya ya ini aku nesu apa sing iso nesu kami ratu mandura wabi sing iso nesu kami ratu mandura mengingatkan panjenengan mboten ngemuti lelabuhanipun Kakang Semar Badranaya ming disiwuni ngampil pusaka kok ora entuk panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar hmm iki iso sameneng ora iki ganggu wong ler-leran ora sampul iki kula mawon wedi karo garing nomalis panjenengan nek pun ngonten niku wis ora wedi harus sapa-sapa. Monggo. Usaha kula suwun. Di kene ndi teng Karang Kadempel. Lah lang pusaka wis arep pun Kakang. Panjenengan padha dereken sowan dateng Karang Kadempel. Oh, ngono. Iya, yo, yo. Thank you.
kan wayang diusaha sik. Bareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima sodo. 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 Lah iki. Lah iki. Wah, Gusti paringono sabar. Paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Ah, nggih mengkari ngenteni itu medhaking wayu katon termat. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula pendro ingkang wajib nampi. Pundi kondurke? Ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petro iki kanggo. Iya ya. No. Gonaku padake ora. Aduh. Salah wong Kancing Gelung ki bolongane cilik kok tenan. Susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya pinilih para Jawata utusaning adil ing badhe ambabar katon Tremandara. Wahyu katentreman kanthi cariyos ingkang kapendhet lan ingkang kasuwun dening pemerintah desa Sindoarjo mugi mahananono. Desa Sindoarjo desa ingkang tata titi tentrem gemah ripah Allah jinawi. Sindoarjo kumrikah. Sanggaring pertamu kakung so putri ingkang winanting syukur ayu wonten kalodhangan menika atas nami pemerintah desa Sindoarjo ugi ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng para-para ingkang sampun paring panyengkuyung ingkang kus pisan katur dumateng panjenenganipun Popo Nuryadi SPD Ketua DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta Dr. Andarita Nurmastuti MPD anggota DPRD Provinsi DIY, Timbul Sabtowo, Sarjana Teknik, anggota DPRD Kabupaten Sleman, LPMD BPD, Lansdoyo, Kader Pembangunan Desa Sindoarjo, ingkang ugangsal manajemen Cafe Brick, Soho Layar Sentuh, ingkang konem manajemen Dapur Warna, Kaping Pitu, Kingfish, Hatteri, PT TDS The Palace Apartemen MKT Komputer Kebun Naga Resto
Cengkir Resto, Warung Pecel Yu Gembrot, Toko Jago, Tema Kava, Edi Nugro, Marasini Cafe, Sate Klatak Pangestu, lan sedaya ingkang sampun kepareng paring panjenengan. Ing wasana saking kula ing bilih wonten tuna tunggap anggen kula matur, kula nyuwun lumuntring sih samudra pangasanti, kapungkasi kanthi maosan tahmid sarangan. Alhamdulillah hirobil amin. Sugeng dalu, so sugeng hapriksani. Paparing carios ringgit wacucal sedalu natas ing dalu menika. Kanthi lampan Wahyu katentreman dening dalang Ki Seno Nugro. Sugeng dalu, sugeng hamriksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,
titi tondo kakating arang trisonyo purnomo sasi Kalimo Candolo Pate hulo lanang lain awi kena mastu kena mau sidem awi kena mastu silat merimbang jagat karono silat tondo kausi saning bisono sono silawong lang lo besta masyus tantun lambang budo sinantur tutur katilo tulot tulat merilap ting balap dio minur sitong upama peran niskoro karono giotim yang jaman burwo tidak arti tameng lalot tomang ketika pasal aning gobito tan wonten nggih prambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng kota sebebyan dumadining wayang purwa para kaning kandhane narik nututing basa dongeng kuna ngemusura-sura nirasa ya karaos mula cari rohang rasa wani bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalmo ngilu kaca jarweh wis renakup cak ing carita lho becik wis gemelar jroning pakliran ya iki sejatin amriksani pakdaran dinggin purwa surya candra darem yang kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi dari bawono prawetekeng dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawab pating kerembya dadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asunari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hanggrani buker abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon sembelak kenan kering abang esmu jenar kamper bawah nari sanggih bang basonto tanam do katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kenemlan gendanu kasih ring para banjono lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawas dangu selain kaulo dasih dan rasa ngupaya buka karena tegal sawai anglo seluruh tanah berdoti sinambi sesendonan sesindenan mikul galu kune anggiring rojo kayane samanono pirembagan somor wangi sanggih mangar kosoyo dangu soyo inggil katon senari jagad kus katon melok dengan ingin kebelat papat lor kidul witan kulon sunare jagat kang sam rebut yudo rebut tejo rebut kekuung panandene datan ana ing madani kekuunging padusunaning karang kadempel ya ing klampis ireng
Punapunta winastan karang kadempel. Karana ing mriku bumi subur. Ing saged nuwuhaken tanam tuwuh woh-wohan. Polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung. Dadi raja harjaning praja. Pecangking mulu wetuning bumi ing sak kalangkung kathah. Pramila winastan lambes ireng awit lenging padukan wonten wit krambis ing ulesipun jemeng. Dadaring padukan wonten wis modhapur limasan sirap sepuh kang wis sirep randu senggon ing musak umur kebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cek yen brunjuk karenan penggali ulat iku ora semar yayah wulan dadari sarun sari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari dudu manang unung wujude kae kaya toko sarwa ngewohake yen jarari lanang mongko kopek yen wadon kok rawisan juru diapunto prasanta tegese pamonging satu kang anggayo kautaman janggan semono santo tegese dadi bening wong kang gegulang topo broto sabar drono lilo lan legowo wong boga sampir tegese jalmo kang wis kalih saking panggudha pangrencana tangkenggo dening kanikmataning donya ana mung sarwa merdika lahir trusing batin bojo gati tegese juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya menawa penget dumadining sis maya dingune sanging esmu ning cahya meninging gesang. Kira Semar nendhaken darmane pamong awit adhedhasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tindak adhedhasar jujur lan mikolahake. Sahira tringking denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Sentosa lire tansah teguh ing panggalih datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan. Mering pangwasaning Gusti Kakarya jagat. Wicaksana liripana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adilan bebener. Prasaja lire sami tias-tiasi mematuh sakparipola yamung mapan sak madya. Witing klopa mung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri. Tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa. Gregeting karso lan babaring karyo milo datan longko lamun kilora Semar nadian derajati ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyu dan dining poro kawulo sak duko karang kadembel turto cinaket dining Srinara Rata awit sangking pari bawa sang pamong agung antus kenging binasa kemerek soko gigire murup bunbunane datan kenging pinidak pewayangane persasat diwa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang caketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minto aksama sarandunge badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudhe luhur mring para satri ingkang kaderekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang gayuhan iku kudu sinartan jembar atine padhang polatane bingar rasane pamriyadi menura galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulat marang jatine lelakon asta tangan uding asta ki wong gegem sung pepenget mring para satri ing kadherekake nengenake kautaman sumingkir saking Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka penandang lair trusing batin sikil cendhak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut diwasaning kodrat kuwasaning Gusti Kakarya jagat wau tonaliko semana Lurah Semar Badranaya nedheng lenggah madaning pendhapi padukuhan longok-longok kaya tengguk tetengguk kaya gumuk Lurah Badranaya sinebo sanggaring para kawula sak padukuhan karang kadempel hander mlebar yaya samudra datan wetepi talandene katingal didhem jinemadaning pepanggihan padukuhan ing karang kadempel samya kaperbawan wingit pimbaning Lurah Semar Badranaya nalika semanten dadak sawanipun ingkang putra ketiga Kelurahan Ala Garing tuwin
panenggak Lurah Petruk Wragil iki Lurah Bagong. Riwaca wonten sawanipun ingkang putra Tadya Gurawalan inggalih Lurah Semar Bandranaya parandiring mangke. Dereng kepareng amedhar pangandikan anyarengi swara gamelan gedhok-gedhok piyok kang tanpa gendhing. Kinarya pratandha bilih Lurah Semar Bandranaya arsa amedhar pangandikan. Dadi aku mangulu jiring pangandika, iki Lurah Bojogati ing dereng kababaring lisan. Koten prayetno sumuris eko balik Terima kasih.
sasangka wayahnya lagi lumaras mangrengke lareng puri yakti ana Sermandoyo Mandoyo Sekareng Keswo Kapitaneng Surya dening Wangkawa Andrasu membur saking salira Resang sekareng nalendra lela lela Resang sekareng nalendra sukmeng nala Rum setyo asmoro dewa dewataning sukmeng nala salira madibya Tepyo Sang Nata ngandika gegek sadulita mel mel anakku sing tak tresnani anak anung hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti nola gareng slamet nggon musowan ngersaning bapak tole tansah pinaunganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra Rama kepareng kula ngaturaken sembah pangabektenipun ingkang abdi pun kula garing kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula ndak tampa gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana kula garing kula pundi kanggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Pangestu paduka amawakono kabagyaning gesang kula gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi Rama Petruk padha slamet sak praptamu panakawan Petruk anakku
panenggak tansah pinaringaning kawit dadan Pak. Bekti kula kunjung ngersanipun Bapak. Ya tak tampa pangestu ning Bapak tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ora liwat prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogya nggen kula ngabian tolong ngersanipun Bapak. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong padha kandir harjo sak praptamu. Bagong selamat Semar. Ora ngajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak Wilujeng nering sambi kala suwan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjuk Bapak. Iya Bagong tak tampa pangestune Bapak tampan ana tole. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan amawana kabagyaning gesang kula Pak. Iya syukur syukur. Hah. Gawe bombong ati ning wong tuwa. Dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa. Titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane Bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedhareng kathah dhateng yang putra Panala Garing kepareng kula nyadhong dawuh lan Bapak menika disedya menapa? Kok benten ngranadat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi? Menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh, Pak. Enten napa? Bapak nggadahi kersa napa? Kok anak-anak ditimbali sowan beda kalau adat sabene. Monggo adat sabene niku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, Bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambah barono ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jonggo, nelingaken karna mastuti sabdo tama pengdaripun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra ragil Bapak. Kemarin kula nggih nyadhong dawuh kagiyat raos ing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong ape-ape kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kemarin ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadhong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat sedo dinten menika. Gong ra. Menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat, menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anya nyuwun ngersanipun Bapak derek bali dipun paringi pinten kemawon kula namung derek. Nek wong nyadhong timbalan iki nganglungake jonggo nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong iki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jonggo nilingake karna, aku nglumahaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak. Mugi bareng ambah bareng ingkang sejati ingkang putra pun Bagong. Nedya sak biyantu dhateng bot repotipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingin ginebeng wonten teneng ing penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak. Kepareng ngambah barang ingin sejati sengking purwa madya lan wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak. Anjra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo Bapak kula aturi paring pangandikan.
Nek ngrungokke tembunge Bagong iki, nek wong ora kulino mesti gampang nesu, gampang emosi. Ning gandeng bapak iki wis kulino, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kondo karo anak-anakku katelune pisan. Lolo Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Andra hinggang buswito rum kasiring samirana mre Sekar Gadung Kong Ngas Gandanyo maweh raras renaning driya kandhani aja to kaget ya Tole. Nek to anggap sepele pancen sepele. Ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake. Tegesipun mripun bapak paring pangandikan mekaten, tegesipun mripun bapak paring pangandikan mekaten. Wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang sasmita mbuh. Sasmita metu dalan sing kepiye? Ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau. Mesti tak pikir. Lah, ingkang arep tak kandhakake iki olah sasmita, ya kuwi sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Nglumpukke masyarakat semenake kok mung rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem, utawi tiyang nindra, utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi boten ngimpi, menika malah justru leturuniku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpen napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming rembug impen. Ngimpi apa ya, Pak? Engko tak tirine ning 1001 malam. Andel ora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe iki dilaren to, Gong, kaya ngono kuwi mulo. Kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tokke bojomu mung tok penting kene dhewe kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen ku ora tau mbok gagas ora apa-apa.
Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa? Iki mengko kedadeane kepiye kuwi? Tak gathuk-gathuke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Lah terus kula tak nyuwun mriksa bapak niku ngimpi napa? Impen ku iki klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Garing tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyoni utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12.00 bengi. Kuwi ora wong impi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso klakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni ketonto, Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng redheke ra kelakon nek truk dadi kegawa ngimpi. Ha iya kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak. Titiyoni. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono. Heeh, tenan ya. Aku tau siji digrujuk banyu. Loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa, wo. Saiki wis ora meteng, Tru. Ana wong e. Ya. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayani iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2 kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikethok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen. Oke sing ngandhake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakal upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakal lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak sokot. Iki mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kole mentolo men muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuhan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu. Yuswane wis semono. Gek widodari iki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayuwangan bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel.
nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu dara-daramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan karang kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya, ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedak mrene, Gong. Wah, jan lan apa wedok? Lho kok ngawur banget aku kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon? Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho, wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngertane Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Ta Wahyu Widayat. Ngerti rung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing jodone Bu Marsida kae to, udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning udu Wahyu Blangkon. Wahyu Makutarama Hasto Broto ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya mung kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel dayani sakaing para raja Nerpati. Ingin katak derek ake ning syaratnya kok abot syaratin apa pak? Syarat sing kudu tak lakoni aku kudu ngelumpuk ke pusaka telu cacai mongko pusaka mawo ra pusaka bain-bain pusaka pepetingan ning jagat ingin kudu rawuh ning Karang Kadempel yen ora iso ngelumpuk ke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan pono kawan. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linuhe Pranayaka Tiasra Harjo Panegare Becik Becik Parandene Tandati Talia sing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti di demadaning pendaping paduka orang karang karang dempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun iki Lurah Semar Badranaya tinampi sanggyaning para warga sapadukan karang kadempel ndadosaken tintrim madyaning padukan karang kadempel tambuh tambuh ingkang den penggalih sanggyaning para kawula wonten ingkang amitang-mitang pangandikaning Lurah Semar Badranaya wonten ingkang digadahi pengajap mugi gegayuhanipun Lurah Semar Kasembadan ndadosaken tintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi dalunane ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning padukuhan Kejawi namung rawuhipun lancur lancur Pandhawa nengge putra putra para Pandhawa satring Dripsila Geni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Anantarja Dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat
mendalon toto trapsilaniro. Ngajamaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto gegeku geg sak dulito mel mel kok gawe marem wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah la kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arepa ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Indra wis anggene biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Indra Antasena biyen piye, lair Indra Garkaca piye, lair Indra Abimanyu piye, lair Indra Antarja piye, saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Indra Gatotkaca biyen. Ya. Buayi abang cemplung ke kawah condro di muka dijedi dijer awake buhalunge copoti kabeh ganti wesi kabeh nek ngono kae robot ya Tru. Ayo iya mulo nek nesu awake kaya tembaga. Oh awake kaya tembaga awake dadi buhalung kabeh dadi wesi kabeh balung pak wesi Tru. Dadi wersi kabeh, orang yo le omong kleru ora yo entuk wae. Aku kelingan lairin Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Hooh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki lairin endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kowe iki mung gaweane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Ya ning lakone. Ora kok ndurur lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben ngarang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, guys seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slametek aku, bektiku katur ya, Kak. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya Kakek Semar slametek aku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kak. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar selamat tak aku. Aku ngatur ke bekti ku katur ke kulo tampi, kulo tampi. Ndara Antarja, ya selamat. Aku ngatur ke bekti ku katur. Siwa Semar, engge kulo tampi. Ndara Abimanyu, iya iya. Siwa Nayantaka selamat tak aku ngatur ke bekti. Siwa, engge kulo tampi. Ndara Wisanggeni bekti kulo den, iya nolo garing tak tumpu pengestu tambah nono. Ndara Antasena bekti kula katur ya nulung garing tak tumpa pangestuku tambah nono. Ndara Garkaca Ndara Antarja
bekti kula katur. Yo nolo garing tak tombo. Yo nolo garing tak tombo. Dora Abimanyu bekti kula ngeden. Yo yo nolo garing tak tombo. Ndoro Wisanggeni bekti kula, Ndoro Antasena bekti kula. Petruk tak tombo, Petruk tak tombo. Ndoro Garkaca Ndoro Tarjo bekti kula, yo Petruk tak tombo. Yo Petruk tak tombo. Dora Abimanyu bekti kula ngeden. Yo yo Petruk tak tombo pangestu Kutampanono. Yukong gentenan. Ndoro Wisanggeni, Ndoro Antasena, Ndoro Garkaca, Ndoro Tarjo, Ndoro Abimanyu ngandharaken bekti kula kunjuk. Kok dirotoni, ngentekake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangis tuku Tampanono. Ya Bagong tak tampa pangis tuku Tampanono. Ya Bagong tak tampa pangis tuku Tampanono. Ya Bagong tak tampa pangis tuku Tampanono. Iya ya Bagong pangis tuku Tampanono. Ngandel ora rak ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Enun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbala, Kakang Garkaca tak jujul ning Pringgondani, Kakang Antarjo tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangkiri yen sampeyan